warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabak. Nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa ashabihi wa miqdarihil adim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi israhli sadri wa yassirli amri wa halul uqadatan min lisani yaqulu qawli amma ba'du. Dumateng para bapak saha para ibu ingkang mulya, alhamdulillah kula panjenengan sami enjang punika dipun paringi sehat wal afiat. Mugi-mugi barokah sehat niki kita sedaya dipun paringi panjang umur, sehat walafiat, rezekine muga-muga paringi rezeki ingkang halal lan barokah, putra wayahe dadosaken putra wayah ingkang soleh lan solihah, keluargane muga-muga keluarga ingkang sakinah, lan muga-muga kita sedaya diakhiri husnul khatimah. Taqarruban ila Allah Ta'ala wa bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa min ikhwanihi anbiya'i wal mursalin wa syuhada'i wa sholihin wa sahabati wa tabi'in wal ulama'i wal musannifin wa jami'il malaikatil muqarrabin Sultan Syadul Qadir al-Jilani wa awliya'illah min masyarikil ardi wa mawaribiya bariya wa bahriya wa jibariya ashabi badrin ashabi uhud walil bagai walil manla wali suraya wa ila arwahi wali somo wa abaina wa umahatina wa ajadadina wa jaddadina wa masyaihina wa muallimina wa dhabil huqa alaina wa man ittasaba ilaina wa ila man hadar fi hadal majlis mu'alif hadal kitab lahumul fatiha. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillah. Mugi-mugi surat kalih punika dipunterangi dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kitab nomor 653. Bab Mbak Gusti wong tuwa loro. Bismillahirrahmanirrahim. Waruya lan den riwayataken an Abdillah ibni Umar radhiyallahu anha ta'ala anhuma kola dawuh sapa ibni Umar
Ja'a sowan soporo julun wong lanang sowan ilang nabi maring kanjeng nabi. Fakola nulimatur soporo jul ini teman setune insun iku uridu ngarepaken sapa insun al jihada ing berangkat perang. Kala dawuh sapa kanjeng nabi ahayun ana ta ibu isih urip abapaka utawi bapa ibu sira. Kala matur sapa rajul na'am inggih tasih gesang. Kala dawuh sapa kanjeng nabi fa fihi ma mongko kelawan idine bapak ibu sira pajahit mongko budhalo perang sira. Matur bab tobat mulai pinten bulan bab tobat mulai tobat sing paling cilik sampai tobat saking dosa sing paling gede. Dan iki mulai bab nerangno keutamane wong sing bagusi wong tuwa loro. Wonten tiyang kakung sowan dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Matur ngeten matur Kanjeng Nabi, kula niki badhe derek berangkat perang. Kanjeng Nabi tanglet, bapak ibumu sik urip apa ora? Jawab nggih, bapak ibu kula tasih gesang. Wis ngene, lek bapak ibumu sik urip njaluk izin. Lek bapak ibumu ngidini budhalo perang. Lek bapak ibumu gak ngidini aja budhal perang. Lan iki dudhuaken bilih birrul waliden bagusi wong tua loro iku luwih bagus katimbang budal perang. Niki dudhuaken lek birrul waliden iku amal sing paling bagus mungguhe Gusti Allah. Wonten Al-Qur'an Gusti Allah niku gandeng antara wong sing ibadah nang Allah lan wong sing bagus si wong tua loro niku mboten saketipun bisa. Wa budunna wa la tusyriku bihi sayan wa bil walidaini ihsana. He manungsa kabeh awakmu podo ibadah nang Gusti Allah. Ojo pisan-pisan musyrikaken Gusti Allah. Mantun ngeten atope damel wau wabil walidaini ihsan. Mari ngono awakmu gayo bagus nang wong tuwa loro. Dadi wong ahli ibadah nang Allah kok wani wong tua loro ibadah ora bakal diterima Gusti. Ana wong wis aku tak biru waliden tok tak taat nang wong tuaku tapi aku ora salat padha mawon ngabekti nang wong tua ora diterima Gusti. Loro-lorone iku kudu bareng. Yo, wong sing taat nang Allah, wong sing ngabekti nang wong tuwa loro. Zaman akhir iku golek anak sing taat nang wong tuwa niku angel banget. Wani. Lek wong tuwa singen iku lek ngomong sing diomongno iku ya dawuhe Nabi, dawuhe Allah. Tapi ora make dalil wis. Nggih. Orang kadang nganggut dalil.
Contoh sing paling gampang biasanya lek wong tuwa. Lek nek tuntunan. Ojo metu waktu maghrib le. Ternyata waktu maghrib niku metune setan. Lanjane metu engko waktu mari. Tapi maghrib niku setan niku padha metu kabeh. Tapi lek waktu maghrib entek baru wis setane balik dhewe-dhewe. Lha niku conto sing paling cilik. Alasan itu buatan musatani orang kita lemah. Lo padahal itu niku tuntunan syariat. Lo niku zaman akhir niku angel. Kokon golek arek anak sing sopan nang wong tua, tangane wong tua ni diambung ni angel wis. Nggih. Lo ojo golek sing arek ibu. Bojone wong wedok ngambung tangane sing lanang wis angel saiki kan. Nggih, lek jaman singan masuk desa-desa kate budhal pamit. Sing lanang ya pamit, sing wedok ya pamit. Dadi jelas lumone nang ndi. Sing wedok ya ro, lek sing wedok metu, sing wedok nang ndi ya ro. Ana tamu, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tarimari lumbung ngapunten. Nika iki belar-lare mboten wonten duka teng pundi medal kok mboten pamit. Lah iki jane sing tamu ora takon, iki dudu-duduna lek bojone lek metu ora pamit. Lho niku conto sing paling didik mah. Kate nepekno wedan, kebiasaan wadeni, kate nepekno jajan, kebiasaan wadeni, sepunten sing kata ibilar-lar boten enten medal dukun mulai izin wau kok ngantos mahar dari wangsul. Iki ngucur mulane pak lek dibojo iku hati-hati pak. Sangat sugih boleh, mulia ngomong itu boleh, tapi kudu hati-hati. Kadang-kadang wong lanang nyuwun sewu dumane wis sugih, saken wis bojone kale masalah. Dik tukokno motor jangan sakmono tumbas saken motor sedan bali nun lho, Bu. Dadi mari nglairno bojone cek ora lemu wetenge. Digolekno tempat nopo niku? Olahraga niku. Napa fitness olahraga. Ditukokno motor anyar bali. Kula suwun ojo Mas, ojo Mas aja diculno dhewe. Mulai kadung bocor sampai bingung lho. Nggih. Temenan lho. Barengan kan di fitness niku iku lak nggae wong lanang sing nongkrong to, Bu. Wong wedok rono olahraga ya golongan rondo-rondo iku. Ya golongane emak-emak sing rada-rada butuh riya. Lho bareng ngono kono delalah kersane ngalah wong sing bojone mikir motor bali iki kan duwe kanca. Kancane rada beli. Kancane rada beli. Dolen nang ngono. Bareng dolen nang ngono metu. Arek sing nggo motor iki kan dijagi lho, Bu. Lah marane data sing kancane ngomong Mbak sambil letakkan nopak si Al. Jari selalu ke si Al aku cobui. Artinya nopo mulia nopo itu ya penting. Tapi kudu hati-hati. Rek hati-hati zaman akhir mah. Apa mana ditukar motor anyar. Wah mbak blen. Ojo si wong umum. Si ngarek kodok itu lho. Katut dadah no. Mungkin katut. Lesi ono di waktu ngetermana itika, tika muslimat, ibu-ibu muslimat kabeh ya. Barengan SD nang rada kota campur wis ono muslimat, ono sing ora padet muslim, sapi nunggalan dadi. Anake kelas 1 ngenteni sampai jam 10. Daripada ngenteni aku golek wis nang kono. Waktu niku nang arep UMM niku lagi nang arep nongkrong.
lembar iki gelem niku. Payah. Kula kondon niku bojone arep mboyo. Mas sampean kok aja gelem nek kono Tegal tok. Tambah sing tambah iki rem sampean. Niki mantun wong tani suwuke nek nandur lombok paling gak sik ayo 200 juta. 150 juta, tapi cek moro tumo. Begitu panen yo, dadak tok nang mantu nih. Moro tuane tuku motor gila, mantu nih gegeri sih, gila. Mas, dodol lompang sih, nyampe Pak Sunung Soekarno Hatta. Sama tiap bulan sama kayak bojo sampean dari ini, bojo sampean gak hargai sampean. Jari mari panen 150 juta, iki adalah jari dari bapak. Sampean gak belajar, ya sini ini kemarin. Ojo tuh kono karimun bojo sampean. Aku tahu bisa jajar bojo sampean kawasan kecamatan iki enggak no. Ya Allah, gak suwe tata ujur. Lho mulane jenenge nata anak iku ya bakal nata bojo. Paling enak niku tiyang niku lek anake nang pondok wong tuane belajar ngaji anteng wis atine wis anake ngerti wong tuane ngerti karo penyerane anteng wis anake di pondok 5 tahun ibu ketambah di guru anake di pondok 10 tahun ibu ketambah kenceng wiritan lho niku noto anak sih sing bagus. Anake mulih teko pondok, ibuke kate mari nunggu ngadep ngulon. Jare anake kula bosi Pak Ibu, ibu iku lek kate mari le maca selawat ping 3000 ndongano awakmu le. Kira-kira anak-anake mantep mboten? Mantep. Kate mari ibu ngadep ngulon maca selawat sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam. Lho anake ro, anake tambah takdir namung wong ini ibuku lek kate mari durung lebon. Aja kasar anake gedhe wong tuane si ora bener. Iku susah niku. Nggih. Anak wis nang pondok kelas 1 SMP, ibu isi katok anake ya. Anak isi mboten? Isi. Kancane anake teko ibu kancane kon njur mluwai nang mburi. Sik katon-katon kudu-kudu mlayu nang mburi baru ganti. Yo aja. Yo gak apa-apa mbuka aurat tapi lek nang bojone dhewe lek ngono. Tapi jenenge duwe anak wis balik yo kudu nyonton. Mulane teng mriki dipun dawaken sampe kate budal perang lu gak oleh lek gak oleh idine wong tuwa dudurno wong tuwa iku gedhe ganjaran. Dadi bakti karo wong tuwa iku padha karo bakti nang Gusti Allah. Kala dawuh sapa Faqih Imam Faqih rahimahullah fi hadzal khabari iku tetep ing dalam iki ke hadis dalilun utawi perkara kang nuduhaken ala anna birrul walidaini temen setune bagusi wong tuwa loro iku afdhalul wir utama minar jihad katimbang perangan fi sabilillahi ing dalam ngluhuraken agamane Gusti. Hadis tengah jenik wau duduhakan dalil dasar bahwa to'at nang wong tua loro iku luwih bagus katimbang perang negakno agamane Gusti Allah. Labir walidain iku boten terbatas tasi murid mawon. Lesi murid ya apa carane to'at nang wong murid. Lek wis mati, ya apa carane to'at nang wong sing wis mati. Dadi teng syariat niku ditata. Kala wingi kan pun dipun aturaken
ala ana wong esuk-esuk tangi turu, atine duweni ati api. Atine niat ngabukti nang wong tuwa loro. Sing niat to pintu surga dua terbuka. Pintu surga dua terbuka. Artinya apa lek ana wong esuk-esuk niat birrul walidain marung ngoten kok medal kecelakaan mati swarga panggo panggonane apa atine kan wis bukae buka nang wong tuwa. Lek ana wong tuwa loro kok baktine nang wong tuwa ibune to. Isu-isu duweni ati bakti nang ibu. Nang bapake ora pati bakti, soalnya bapake keren. Upamane pagi-pagi tiang niki sudah buka satu pintu surga. Satu pintu surga. Mulane ibu, maksud apa Pak Ibu mboten kenal. Iku jare cerita nangani. Tunggu, iku rahasia perusahaan. Lho kate bakti yo opo anake? Lek wong tuane wis ngiseni barang sing gak bener. Lio jatil bapakmu lio, bapakmu kerabian. Iku rahasia ini sampeyan lio. Dati ojo jadikan dari ngono. Utawa ojo jadikan dari pertemuan ini sampeyan ambil bapak isin ora bagus. Ojo jadikan dari. Lawang lanang gak biasa cerita ngono-ngono iku. Lawang wedok kadang-kadang membuka mana iku cerita. Bapakmu gelem isin nang mondok nang super sari seminggu mulih pencemaran nang omahku. Dadi mondok nang sumber sari nang pare kulo bendino mesti nang karang kloso nang omahku. Akhire mondoke gak kuat oleh setahun mulih wis. Lah barengan wis mondok nang Lirboyo aneh sak wulan sehari ini maknya coba balik mulai talang kok mulai sekolah maulud ya sih mendingan kubu sekolah mulai daripada sehari ini sampai bapak seminggu telah repot ini senjata makan Tuhan aja dicerita no barang semara bagus ditutup rapet-rapet anaknya ditutupin api-api air ini makan pun. Dadi birrul walidain bagusi wong tua loro iku luwih bagus katimbang perang. Lho sakniki larane wong tua wis boten enten yo napa? Setiap mantun salat subuh aja lali pate karo wong tua loro. Niku berarti jenengan pagi-pagi antine duwe nasehat. Duwe etikat bagus birrul walidain. Mari sholat subuh khususan ngelaruhi abi wa umi al-fatihah. Lho ngoten iki kalau pintu surga dua wis dibuka Gusti Allah syukur-syukur gelem nang kuburane. Lho sakniki arek cilik-cilik melu bapake nang kuburan wis arang-arang lho Pak. Nggih. Lek zaman sinya itu masih mantu lo gak sholat. Tapi lek muni jumaleng gino si teko dunuk. Tentu dibade kati mama kami bangule. Sendiri mau tuani. Lah saiki lo anak sholat ini lo belas gak tau nang kuburan. Nang kuburan lek usahane ajur baru nang kuburan. Rumah tangga ini kati ajur usahane jur ngadepi perkorbanan teko nang kuburan ibu ambil nangis koyo iyo lagi. Dadi bakti nang wong tuwa iku aja ngenteni Jumat Legi syukur-syukur setiap habis subuh Fatihah nang wong tuwa lek kepingin barokah rezekine. Sering dalam aturaken wong mati niku dungane katon setunggal. Isa dongakno wong liya gak isa dongakno awake. Lah dongakno wong liya iki saged tapi syaraté kudu didongakno
dhisik. Kaya ngeten iki wau jenengan Fatihah karo jamaah-jamaah sing wis mati. Lho jamaah-jamaah sing wis mati niku kuburane padang. Begitu kuburane padang matur nang Gusti Allah. Gusti sampai ijabai tiang sing madangaken kuburan kula. Tapi wong sing wis mati kula didungakno kuburane padang langsung matur nang Gusti Allah. Gusti tiang sing madangaken kuburan kula niki sampai ijabai doa. Wong tuwa niku lek anak soleh-soleh seneng ana ing kuburan. Paling gak seneng lek ninggal anak sing ora bagus di omah, omahe digeni gak tau disowan. Duwe tanah, tanahe ditanduri, hasil tanduran ora gawe ibadah. Iku paling susah. Kulane untung lek kita niku duwe anak anake gelem salat syukur-syukur ditinggal mati sih tetep sholat niku jari ayo wong tuwa. Mulane jagakno anak niki yo penting donga, tapi usaha dhewe yo luwe penting. Lah koyo nyenten iki usaha dhewe Bu. Sampeyan wis mati jamaah iku sing urip oleh Fatihah setiap Rebo, oleh Fatihah, oleh kiriman. Kate sing ngeren lebih teko 40 diijabahi Gusti Gusti Allah. Dadi wong mati niku lek ana donga, lek ana kiriman Fatihah baru matur nang Gusti Allah iso ndongakno wong sing ngirim donga. Kados jenengan kalau wingi nulis Fatihah niku kali lari-lari kalau wingi minggu isuk khataman. Lho ngoten niku sing oleh ganjaran jenengan. Oleh ganjaran jariyah sebab duwike gawe bangunan pondok. Oleh ganjaran ndongakno wong tuwa sing wis mati. Arek 60 khataman sajusan wong loro siji berarti 60 padha karo rong khataman. Lho ibu jenengan oleh sakhataman, oleh sakhataman, sakhataman singkono dungamu. Apa maneh sing sampean beto mriki niku artine teko wong tuwa. Teko tinggalane wong tuwa niku mati. Wonten tiyang umroh. Pas umroh niku nembe operasi. Pas manut tobat 3 kali rupane operasi niki bengkak. Dadi jahitane niki berdarah. Mboten kuat. Terus kula saja, Bu, jangan umroh iki lha ya dodol tegal. Ya Ustaz. Tegale sapa? Tegale bapak ibu kula. Bisa iki ngene. Bapak ibu sampean diumrohus. Lho kula mboten kuat Ustaz, tapi nyatane lho monggo lho guys. Bayar 500 real. Ngetono duit 1000 real kanggo ngumron bapak ibune. Wong sing kaya budal mundut mikot. Sing rasa sakit wis waras. Mari umroh wis mboten nenten keluar napa-napa. Niku dudurno sambunge dungane wong tuwa nang anak. Bungai wong tuwur dikirim umroh sampai ngendriya mboten krasa napa-napa waras. Dadi dungane wong tuwa niku walaupun wis mati tetep nang Gusti Allah dikeki mustajabah. Mulane kalau ana wong karo budal warisan iki sing menang kalah sing kalah dadi menang. Nggih, wong rebutan warisan itu ngoten niku. 1 tahun yang lalu ana wong mati ninggal wakeh
warisannya kayak miliaran. Begitu wong itu mati dia rentan. Lu wong kita pintar. Waktu itu kalau harus ngirim para mas, iku mas itu situ lo sama ojo wis lanyang dikai dihitung ya dihitung soal aku ojo kada nang pengadilan wis lan nang pengadilan iki sing kalah ya kalah sing menang ya tetep kalah nang pengadilan bu sing situ entek 700 juta bayar pengacara sing digugat entek 600 juta bayar pengacara tetep belum mari bareng marah diantaranya dulur lima kalau semalah bagian 800 juta marah bahkan enak budanan barisan keluarga enak bareng mulai si, kaya tekok malam sebetok melebur rumah sakit Yunis macam 10 mati sing lanang melebur rumah sakit bisa isut mati alhamdulillah lengke rebutan guru nikmati oleh rebutan ini ya sikat piro sih dinikmati nang Bali paling tak piro orang tak satu terus nusul karo sing duwe dunyo dan itu mulanya urusan bakti nang wong tua si urip yo bakti wis mati kita ya tetep kudu bakti li anan nabi krono temen setune kanjeng nabi iku amaru perintah sapa kanjeng nabi ing rajul ayat rukayan to tinggal sapa rajul al jihada ing perang wayas tahilulan ketungkul sapa rajul bibir lil walidaini kelawan bagusi wong tuwa loro sebab kanjeng nabi perintah dateng sahabat niku wau ojo perang jaluk idin nang wong tuwa loro lek wong tuamu ngidini budhalo lek wong tuamu gak ngidini bakti nang wong tuwa lah saniki lek ana anak niatane api sesuai kali syariat tapi wong tuwa gak ngidini contoh anak ini kepingin mondok bu, dengan aku bu tak mondok nang Semarang lole ya kore sebiaya ya wak gue sojo wis gue awak ngono-kono mangan opo ngobi opo biasanya lah omalang kan ngoten ya omalang ini gue buat teganan biasanya wis omas masih gak mondok gak opo-opo. Tapi anak itu tetap bedar di pengen wong tuane mboten kenging tetap budal mondo. Wong tuane ora rido. Lho ngeten iki gak ridone wong tuwa niku gak masalah. Sebab lek arek iki golek ilmu iso bakti nang Allah, iso bakti nang wong tuwa. Lek arek iki gak golek ilmu, ora iso bakti nang Allah, ora iso bakti nang wong tua. Ya apa karidane wong tua, karidane wong tua iki orang dadekno karidane Gusti Allah. Mulane lek dadi wong tua, lek ana anak duwe tujuan bagus wong tua gak iso biayai dungan manus tak dungan oleh kon ana endi ae mesti ditulungi Gusti Allah sebab aku ku wong tuane dungane mandi. Lho biar ageng kan ngoten. Enten tiyang kepin mondo. Pak kula nek kepin mondo, wis mondo wis. Aku gak iso nyamoni tak samoni doa wis. Lek ana kono melu kiai wis gak apa-apa. Wong lari tamat SD mondok tenir boyo, tenir boyo pun buat tenerimo lari, lari-lari sing abdi. Akhirnya mondok tendara al islahiyah itu cedek kota. Mondok ana kono jabel wedi karo kanyam. Ya ora kuat lan tamat SD. Gak wedi. Mari ngono melu di kolam negara meltia. Yang dilalek kersane ngalamel uang bengi lampu nora di kamar gak dikelak bu
Susah nama badan. Susah, tamat SD ya. Anpa ngedalu kula mboten saged sinampa. Lha kok la kamar kula mboten nggih lampu niku kalihan sing kula eloki. Kuwat setahun mare gak kuat, ngwali maneh. Lho, sampai tamat lir kula. Apa berkait dongane wong tuwa? Lho saniki piambe apal Quran iso nggih pondok. Apa kau bisa ngomong sebab dungani wong tua? Aku gak bisa biayai budal wis tak dungak noai. Ojo kasar anak ikati mondok gak bisa biayai malah dipengin. Wis orang omah kita tulapu si kon mondok barang. Iku lho tegal kali 1000 meter tak kena awakmu. Ya rugi dah. Tegal 1000 meter. Lek mondok aku bisa tegal 10 hektar. Rezeki ini baru kaya dengan wong tua. Lek ono omah oleh mek sewu meter kini putih. Ya kini sing duweni er baru kaya dengan wong tua. Bun wahaka dalam kaya mungkun-mungkun hadis nakulu ngucap sopo ingsun analu temen satune kelakuan kulaya juzu ora menang liro juli kadune wong lanang apa ayah rujayen pemetu sapa rajul ila jihati maring perangan fisabilillah ing dalem ngluhuraken agamane Gusti Allah ila lam ya'dan ing dalem nalikane ora paring idin lalu maring rajul sapa abawane bapa ibune rajul. Miturut keterangan ini, tiang medal pada perang menegakkan agama ini Allah dikubatkan parang. Lek gak oleh idini wong tua. Malam yako indalam selagi waratung ibalin nabi nikadwini golongan aman kang umum. Watakunulan ono opo to'atul walidaini to'at wong tua luru iku afdolul wih utomu minal kurji katiban metu ilal wazwi maring perang. Tapi selama iku tidak menyangkut golongani istilah wong Islam kaya wong Indonesia diserang wong Jawa, wong luar dan iku oleh idin ka oleh idin lek mertano omai mertano tanah kelahirani kudu melo angkat senjata kudu melo perang kata ceritanya wong tua tua singet ikhlas November ini tanggal 22 Oktober resolusi jihad Yasin Asali menyerukan agar semua metu ke medan perang. Kemudian tanggal 10 November gerakan wis. Lho niku perang perang dino iki. Tanggal 22 sampai 38 dino, 20 hari. Mampu menggerakkan tiap berapa puluh ribu. Lho lek ngoten niku oleh idin kale idin yo kudu metu. Wong mertano omai omai diri kaya ngoten. Lha kula jenengan iki lah enak to mbon. Lek musim perang niku napa mawon ya mboten enak. Jare wong tua-tua isuk mari rabi belahe wis. Belayu. Lah sakniki mboten enak wis. Mangan enak. Sakniki sampean butuh rujak kare klik tu, gua setengah jam berjalan setekol. Nanti ada, bengi-bengi jam 10 bengi, kok kepingin segogor, kau sama tu, klik mana setengah jam setekol, dapat niki segogor ini. Lah enak to, zaman masih merdeka ngeten. Jam tu bengi tu lo, ngeklik tu, butuh kopi, kopi setekol, ya Allah. Merdeka itu enak banget. Enak. Tapi pun dilanda perang banget enak.
sing nom-nom mboten ngrasakno sing tuwa-tuwa sing umure sik 75 80 niku sik eruh niku. Sik eruh critane sejarah. Sing tuwa-tuwa napa niku udan tangis mengalirkan darah sing nom-nom rebu rebutangan mboten nggo dekar wong tuane lek nyambut gawe putane suwu mulai sore kakar karman ditinggal mati wong tua rebutan dunia dunia ya negara kan nonton si wong tua tua dasar dasar lillahi ta'ala gak butuh apa-apa resim nom-nom rebutan pilihan persudian kurang telu tahun terus gak wopo bisa dan itu lah jenis rebutan. Warwalan diriwayatakan sapa Bahzu bin Hakim an abihi an jadihi. Kala dalu sapa jadihi kul tumatur sapa sun ya Rasulullah. Man utawi sapa iku abaru gawe bagus sapa sun kanjeng Nabi sinten tiyang sing patut kula taati. Kola dalu soko kanyi Nabi umuka ibu siro. Kola matur soko rojul kultu matur soko ingsun sumaman nuli sinten kanyi Nabi tiang sing wajib kula patuhi. Kola dalu soko kanyi Nabi umuka ibu siro. Kola matur sapa rajul kultu matur sapa ingsun sumaman nuli sinten kanjeng Nabi kala dawuh sapa kanjeng Nabi umuka pertama umuka kedua umuka ketiga umuka ping telu sumaman nuli sinten kanjeng Nabi kala dawuh sapa kanjeng Nabi abaka bapak siro. Satu, dua, tiga, ibu sing nomor papat bapak. Lek kalau wingi Nabi Musa, Nabi Musa matur dateng Gusti atau Gusti sinten tiyang sing kula bakteni dawe Allah usikabi Musa nomor siji awakmu bakti nang aku. Matur ngeten sinten kanjeng Nabi umuka ibumu. Matur ngeten sinten kanjeng Nabi umuka. Lek Nabi Musa matur nang Gusti Allah siji kon bakti nang Allah, loro ibu, telu ibu, papat bapak. Lha sahabate Nabi matur dhateng kanjeng Nabi, satu ibu, dua ibu, tiga ibu baru bapak nomor bapak. Niki dudono kekuatan ibu niku luar biasa. Pokok ibu niku kenceng, masih bapaknya gak pati kenceng, anak ibu tadi. Oleh dungan anak temenanan, lu mesti tadi. Ibu bapaknya menggok-menggok dia gak masalah. Iya, sing penting ibu, ibu ini. Sampai tingali sejarah Imam Syafi'i, ibu ini sing kumpencengnya pol-polan. Kadang si cili tinggal mati bapak ini. Syekh Abdul Qadir Jailani, ibu ini sing kenceng. Malah ibu ini Syekh Abdul Qadir Jailani itu anak ibu Dalmondok itu pun pasah temenan. Abdul Qadir awakmu golek ilmu aja mulih lek awakmu durung berhasil. Terakhir aku ndelok wajahmu saiki, awakmu ndelok wajah ibu saiki terakhir. Engko lancane awakmu durung berhasil kok ibu kok wis mati, engko nak ketemu di swarga ni Gusti Allah. Lho niku lak notok nggih. Notok mboten. Notok. Lah ibu sakniki mboten nyambangi anake, awakmu gak kepir mulih hari.
Vâng, chào anh em, khi em sẽ an tâm bị vô đồ, áp tiên sẽ đủ vô, chào anh bảo bạn yêu một nó yêu phú cái nào bạn đi. Mà này, à bạn không cảm mồ lý hả đi, sao tao lại tự lập cố lăn ngài chạm mồ lý tờ đi. Còn ông mai cứ lùi về mà, mangan kali mangan, duit kali jalu, lạc mồ nó à. Bộ mà này ở kelas JSMP, sepeda motor, ono. Lùi seneng ono ông mà. Tapi lo nopo do arek ilmu selamat kain punan itu untung pak. Sampai duwe anak ono omah, gak usah marahi ngaji, gak usah marahi kitab wis. Sampai nahan aja hati yang tok mboten saged. Saged mboten. Mboten saged wong kula yang duwe anak kok. Jam sewu terakhir ya dadi setengah 10. Lek kene keturun wis arek iku meneng ngene sampai isa-isa sampai jam rolas, ikutnya kelapin dong dulu. Mulanya lara pondok bapaknya kelapin, pikirannya terlalu bening nih. Gak terkontaminasi, gak campuran barang-barang sini ele-ele. Mari ngono wis kanpas sepeda motor wis. Gak oleh. Lale ono ma, wis nyekelapir kani biro, sing api orang juta. Mas yang gak duit itu kan hampir betul mati, suara gelem harus lagi. Nggih, guru sepeda motor, turun motor mikir di tarik. Lah di pondok, sak beli-beli ngarep di pondok, sing lakon di sholat lima waktu. Lari gak gelem salah lagi di pondok. Masih kon gak ngaji gak apa, putur pondok ae wis. Sing penting sholat lima waktu sholat. Lha iku sing untung mau duo ya. Siji ana sing ngomong, ana sing dongan. Lah saiki sampean anake sepeda motoran sampean mengi gak iso wis kangiran. Tapi lono pondok sepeda motor iso kok gawe. Gawe dek guru wis pisan seneni wis. Akhire wedi lah ada rasa takut iku lho malih ono rasa taat dhateng guru iki juga kan. Padahal memang anyel. Anyel. Pun dados taat nang ibu satu dua tiga sing nomor papat baru taat nang wong tuwa lanang. Ngoten. Mantun-mantun di dalam syariat niki wong tuwa niki ten tiga. Siji guru, loro wong tuwa sing lairno, nomor telu wong tuwa sing lairno bojone. Kangen sing tua-tua ini. Latar niku sing nomor siji guru. Sebab guru iki sing ngisani ilmu sing didik nyelametno donya donya akhirat. Lah nek wong tuwa sing golekno sangu, sing golekno panganan saking galane. Lah saiki panganane dipangan bening dados napa? Jadi rejai kajian Nabi ataupun itu nomor siji guru ini sebab sin dutunanan ilmu segare selamat dunia agar wong tua iki dukung guru ini apa mana moro moro tua dan itu tiga-tiga ini itu sami kekuatannya kalau wani karo guru kalau wani karo wong tua ya kalau wani karo moro moro tua. Dari wanita lu guru menjadi namo dari orang tua-tua le menjemani wanita lu pak guru le kalau aku dati jambu minte, dati jambu minte lah dasar pisar ya Allah dasar pisar buat tempat, akhir terpak wanita lu orang tua ya ngoten gara rezeki nikah taruka, wanita lu orang tua gitu ngoten garai rumah tangga ni orang sakinah. Telu-telunya ni betul efek lek karo guru baru toat karo guru barokah ilmu ni, toat karo wong tua barokah rezeki ni, toat karo marang tua barokah rumah tangga ni. Saiki duit tu wakeh rumah tangga ni goyang, tidak ada artinya. Gimana? Mari ngono duitnya akeh rumah tangganya seneng
tapi ilmu ini gak manfaat, ngaji orang gelem, sholat orang gelem. Na'udzubillah min dari kalau ini nanti ngaji dan kiai Badar Nganjuk mungkin sering dalam aturan datang banyak dengan orang santri sih bau beli tadi mari diusir terlalu boyo pindah nang kiai Badar Nganjuk ini orang kono beli ini tadi orang kono sikat rohulan itu awalnya awan-awan ini tuku bumbune sate. Tuku bumbu sate sak kuaci bengi, pedhuse yae dibeleh. Pedhuse yae dibeleh. Lho ngono iku lho ora apa jek dadi tempole mburi, tempole marti sewate terus ndase jerane digonek bunyane. Ngene iki yae batane men guyutok terus ora guyutok. Ya ora ngomong apa men guyutok. Ya Allah. Sakniki anten darah tegal. Tiyang iku suwege pol-polan, tuwane paling gedhe tuku pakaian. Dunyane berlimpah-limpah, tapi tariku salat gak nikmat salat. Lho niku lak bahaya dunya akhirat to. Rezekine akeh. Berlimpah ruah jari ini arah-arah tapi yang mana? Gak tahu ngelakoni soalnya gara-gara pelepet dusun leh padahal ya ayo sering itu gak bobok dia tidak namanya andi kebet dusun mandilah dibalik nolaru kristian lapotin nonton lagi ya ibu tenri itu kalau aku nanti mau kosoan nanti mantan-mantan modal persantol, mantan-mantan santri dikubungi hari-hari juga ditegak kula menerima, lah apa dalam yai? Wah yai tegaknya gak apa-apa kok jadi tegaknya mau ilmu ini loh, berdina bikin nama ide apa mana tegak jadi iya namu walaupun awalnya tapi kalah itu jarak kula ini sih paling semerat apa tiwanya datang guru guru-guru itu sekawan jadi orang papat itu kan orang yang kita orang yang buatan tau nah murid lari 500 sih yang pintar sekitar lari 5 komentar pol-pola termasuk putune Yasin Asari nabi negosiasi terus pintar pol-pola oh lamar datang ada 5 guru itu enggak kelemahan guru itu biasa. Jadi pikiran biasa, lek debat kemarin imun ini kalah terus. Kalau suatu ketika singara arah itu rumus so pinter ngomong ini temenan, kayak dosa dari guru barang. Lek rumus lorong badan, saking gak rumus setelah 20 tahun perjalanan, lari niki gak ada surum nopo niku mebel. Luas kira 40 meter ke belakang 60 meter sagudang sebelah omah mewah kobong entek setelah entek itu baru terus kenapa ya ibu kok yang ini aku padahal para wanita waktu aku yang nampak lebaran aku waktu setelah digolai ternyata ketemu tahu ngomong ulang orang yang terus tadi guru barat wis akhirnya mubeng nang lir boyo kati sowan nang guru ni kawan lho padahal aku mau sowan ya rapopo guru ni ya rabu konjok gula takut si anak masyarakat iya ulapo kalau popo saya ke silaturahim saat terus aku menjalu sepura lho laku lo sih bakat masih disol-sol ya rabu. Sewong lima kurung tahu ngomong ini, tahu ngomong ini. Dan itu mek ngomong ngoten tok niku lho. Tapi nek sampai guru-guru kan loro loro ati, tapi gak mungkin nek guru itu biasanya wis dawuh bayang warlet murid-murid awakmu nang arek cukup ana kene tok aja sampai dilebokno kene. Lek perlu dijebar yo dijebar, lek perlu diseneni yo diseneni.
jenenge arek perlu bimbingan, tapi cukup lek murid-murid cukup ora dikirim, aja dilebono ati saken lho. Lho kadang-kadang sebeling mana sedati nggih. Nggih mboten. Kula wingi pas pidatone ya Mustofa istri napa sinten. Waktu zaman modern nang tambah beras niku ana umare sing bau bali, balinge pol-polan. Sampai waktu iku Gus Dur iku usul nang kiye, yai niku didalaken mawon niki kurang ajar. Apa sih? Lah niki karena kadang arep ngadepi sorongi. Wis pol-polan to niku. Jare iki yen ora boyo ora to. Wong arep pancen teko mambeling dikon nek dadi aku kurang dadi aku udah kon ngeterno. Arep iku dadi apa iku? Ya Allah. Dadi arep iku teko omah ancen wis beli ana kene iki cek dadi api. Lek tak terno saiki terno mulai saiki dadi apa arep iku? Aku di pondok niku sampai subuh ya jan arep beli. Sampai 17 tahun nopo pinten mantan-mantan mulai oleh mantu oleh anak kiai. Lepas zaman Gus Dur dadi presiden iku tiang sing niki wau pas dadi kiai. Dadi pas Gus Dur dadi presiden wong sing niku mulai nggih pas dadi kiai. Pas Gus Dur ono. Mulu Gus Dur kok sik eling. Sampeyan katoke oleh kira sing dhisik. Tapi setelah tadi mau jadi lono, yai sampai takar ini sih malah pikir lo, ya Allah. Artinya nopo masih ada yang beli, le anjani oleh ridani guru tadi baru baru kagus ter mungkin jauh muso mau disetakukan mulih no yai orang belum saya kan tadi kiai. Dan itu tempat dari kan namanya si onok baru. Barokah. Para bapak, para ibu kami dunia, moga-moga kula panjenengan sedaya kabeh oleh barokah ilmu. Mekaten ingkang saged dalem aturaken. Mbok pilih wonten ingkang tanglet utawi kirang paham monggo. Tanya ke, nggih, masalah bakti kepada orang tua. Kalau sekarang kan kebanyakan orang tuanya kurang begitu ngerti agama, anak-anaknya biasanya di pondokan. Itu yang jadi masalah. Sekarang masalah pernikahan anak aja, kalau menurut orang tua kan biasanya dihitung lahir kapan, dihitung-hitung dulu. Kalau si A sama si B itu gak cocok, biasanya kalau gak jadi akan terjadi kejelekan gitu. Terus yang anaknya sekarang gak ngerti agama itu gak percaya gitu. Nah sebagai anak yang satu pihak mau bakti kepada orang tua, di lain pihak dia juga takut kalau itu dilabrak. Itu yang harus dilakukan gimana menurut orang tua ataupun enggak dulu sing enak aja di zaman akhir itu anak itu juga di pondok itu enak wis anak itu tadi bagus wong tua ini cedek nang Gusti Allah lalu saiki wong tua ini suara benar anak kati bakti nang wong tua ini kaya ngono kadang-kadang anak sih perkara sing luwih apik ro dhisik hari ini. Nggih. Anake malah sing ngandani. Bu sampeyan kojo. Selawanan ketat-ketat ngono Bu, aku isin Bu. Lha iku jenenge anak sing ngandani ya mboten. Kate bakti nang wong tuane kaya ngono, gak bakti wedi oleh anak dewa tuwa. Ya apa? Kanggone anak tetep bakti nang wong tuwa. Dene wong tua urusane gak nutup aurat, wong tua gak sholat iku urusane karo Gusti Allah. Ngoten. Dadi sebagai anak tetep kudu bakti. Mulane jare Kanjeng Nabi ana pelekmu nutuni kula jenengan. Awakmu tulungono anak awakmu bakti nang awakmu. Artinya apa? Lek kita nulung anak supaya wong anak bakti nang wong tua, ya Allah melaku di sini api ikut nulungi anak bakti nang wong tua ngeten. Jadi laku nang wong tua api ikut bagian daripada nulungi anak bakti nang wong tua. Lalu kaya sak mantin yang nopo wong tua ni yang ngono anak yang ngono
Lah niku jawabane wallahu a'lam. Nggih, wis repot mboten niku. Arek lanang wis kadung seneng arek wedok kadung seneng arek lanang. Ubere muncak wanigorowe daripada gawe. Aja cacat nang wong tuane, nang kiyaine kadang wanigoro. Nggih. Lho, alrikan jambi mulai semuanya lho, tiga usaha jambi itu sih. Nggih, dikau terlambat ngajari. Padahal mereka nang wong tuane, nang mereka jani. Wanigorowe apa mana nang wong tuane? Apa mana lek wong tuane ora pati bener tambah kendel anak igoro. Pokok dadi anak zaman akhir iki abot lek oleh pitulungane Gusti Allah. Nggih, lan mboten usah pitulungane Allah angel. Wong kadang di pondok ae kadang si cak jamaah belayu-belayu apa mana ono oma. Mulane jare wong tuane, aku iki lek gak sampe lecek ngono kok gak budal salat nang ngoten to. Jadi orang tua yang ngomel gak sampe lecek lambe ini gak budal sholat. Ya aku ya percaya ya orang tua yang diana kok. Tengok-tengok. Tapi kalau kode si ono sing disukani, si ono sing diwedeni. Ya apa? Sing guru-guru yang kiyaini di pondok sing ngulang ambil dungano. Orang tua ini sing walang masamu ambil dungano bareng. Arek ndonga, gurune ndonga, wong tuane ndonga, kan kepethuk alon-alon. Lah wong tuane wis gak ndonga. Tunggale niku lho, Pak. Kula ngadakaken penelitian. Kenapa sih anak-anak di panti asuhan kok beling-beling ki mboten? Soale anak di panti asuhan begitu dilarek nang panti asuhan niate napa? Niate napa? Niate napa, Pak? Bagaimana? Iyai lari ini kita beri kilo telur goreng ini kabeh sih bu. Enggak lah bapak ibu tenuan tenimu sinteng sih mata saya kan terdana. Berarti rune bang boleh mak. Tapi anu bu ya sambangi ya tiap bulan. Enggak paling satu bulan disambangi malu ditinggal bus. Arek umur TK kelas 1 mari di daerah sambangi bisa wis gak wis. Kali mana si jiniati golek mana loro arek sumpek gak disambang nomor telu gak didungakno wis buktine nek dungakno ya gelem nyambangi tapi lare pondok mboten kelawanan iki niat golek elmu ana wong gadu yai putra kula niku sampean jantan mriki wis kula mboten mampu yai wis kersane teng mriki mangan kalon mriki. Bon sampean kok nopo-nopo wis, sampean kok nopo mbak mobil nopo-nopo wis. Lek larine beli ya sampean jewer wis. Kulo pasaraken jenengan. Luar di pasar wong tuane koyo ngono nang kiai iki, nafsune mudhun mboten. Nafsune mudhun mboten, mudhun wis entek wis, sing muncul akal wis. Siji. Tapi masih gak sampean biayai wis anu sambat. Nggih, lek nyambangi kula sambangi. Mari kula yo dongakno. Siji niatan golek ilmu, arek pikirane kacau wong tuane teko nggawa gedhang 10. Nggawa gedhang 10 niku lebu 10 anu gedhang goreng. Kancane kabeh 10. Jare iki lho, mak tak kena kacau yo. Awake gak keduman, tapi atine bunga. Nggih mboten. Arek sing digawe gedhang wong tuane dikene kancane kabeh sepur gak ketuman bunga sing atine mung sumpek barokah sedako dadi bunga padang wis padang teko gedhang padang ketok wong tuane nomor telu jelas didungakno sak beling-belinge wong tuane aneh nang padha mesti sik dungakno tapi lagi kok mboten. Mari niati golek mangan. Dari golek mangan ya wis ora oleh ilmu wis. Mari ngono waktu supek gadis wabang. Sopane iki ya. Baru di Senin iki karo pengasuh yo apa kan wis SMP koyo ngene. Ngarep kalau waktunya Pak kan arep dhewean. Wong tuwek iso nemu gawe tok. Arek SMP lek ngerti aku wong kula kepireng piye.
Cinten PM. Nyuwun Pak Mejo ini kali ini wong tua iso nek gawe tok ae ora gelem ngurusi. Marno lali gak gelem nyambangi gak gelem dongano. Ya abot. Mulane nek cara yatim kuwi enak di mong dulure dikeki omah dhewe, mulu mal berhasil. Soalnya ada perlindungan secara maksimal. Tapi lali campur ngono wis. Apa maneh sing tekan? Tekan iki tani tang ini kali kanjang kaki budal sekolah kait pan wawakmu tani di wali di terus kanjangnya budal si kait mana senai mana kanjangnya budal si mana mari kita jawab sangu si jawab sangu barang rame tadi om wedo wali budal gue pas ini teko kewanjangnya disabut memantel langsung mikir kewanjangnya disabut tayar rubuh ya. Cekel kalau burunya jenar itu beling jadi ono omah di sana ni kaitan itu seneni mang seneni jawab san seneni nyadu kari jadi seneni celo itu celo mana sih bibir mana mana sih lalu itu terus terusan bu mana tadi kilo kok tadi water lama tenar nonton tadi yang uang masih nang uang lagi hasil niatan itu boleh el insya Allah di keimanan kalau Gusti Allah niatan itu boleh el lalu sih hati ini seneng ilmu si isa merbu orang-orangnya oleh dungani wong tua ini wawu jadi sama taruh walaupun di pondok biasanya nyolongi katok jadi milih Gus Musen bukti ini so jadi kiai krono dungani kiai ini mungkin matang lindungnya mau gue imam itu kudu luwih bagus bacaannya katimbang makmum. Lek makmum roh bacaane imam kok ora bener utawa rasane kok salah, ya lebih bagus mufarqah makmum. Inna anzalna fi lailatul qadri kan mboten nek dosaken. Lek diwakok nakal harakate roh dipinanang ta inna anzalna fi lailatul qadir oleh lailatul qadri lail qadir berarti wakofi wakof nakal tapi inna anzalna fi lailatul qad berarti kan roh ilang toh ya ngurangi roh niku ya ngurangi arti lalik makmum kok luwih ngerti ngono ya wis alon-alon mufarqah mawon sebab makmum niku imam niku kudu lali kecuali imame maca ning ngoten niku wae makmume kok kabeh ya sakarep sing ngerti ya. Kalau pengis dadi imane rada-rada gak bener tapi makmume ya luwih ora bener boten menapa. Tapi nek makmume ana sing bener bacaane ya gak oleh. Ya makmume kan wis ismu paro kan. Dadi imam niku apik bacaane ya termasuk ngerti hukum-hukumnya mata. Lalu kalau misalnya ngarep mana mufaroko ya ikut saran mawon buat nopo-nopo tapi niat terus niat mufaroko. Kados niku lho Pak Imam Ghazali tadi imam. Caca eyo nemburi mufaroko yang ikuti gerakannya tapi mufaroko. Jadi pas sholat duhur rakaat masih Imam Ghazali ikut tadi makmum, Imam Ghazali ikut tadi imam. Mar pas rakaat ketiga, caca ini ketok hati Imam Ghazali itu gumpa darah terus. Akhirnya caca ini merubung barang rahasia, mufarqah.
barang parah kok Imam Ghazali yo makrifat roh lek cacahe iki gak makmum walaupun gak ketok setes makrifat kok sak kan opo sampean nang ora rukato parko iya aku atiku gak mantep aku lah aku ndelok awakmu atimu campur dua rato hari ini. Apa kata Imam Ghazali yo cak aku katene salat manulis babakan head waktu rokat pertama kedua aku sekilah minggu tapi setelah rokat ketiga hatiku ilik kalau tulisanku mah lo ilik tulisan itu aku lo terus podo karo atin sambur darah mufar artinya kalau mau ngarep itu lagi soal bacaannya lebih bagus mari mau hukumnya lebih bagus lah urusan dirai imam wirai imam ya lebih wirai lek makmume khusuk lek iso imami ya luwe khusuk lek makmume iku ganteng lek iso imami ya luwe ganteng lho sampeyan ngoten lek anjane makmume iku bojone ayu lek iso imame bojone ya luwe ayu nggih lho sampeyan kaya ngoten niku ana wong iku wali iki wali iki ya alim, Qur'ane penak, iki Qur'ane penak, wirahine penak, iki ya wirahine penak. Tapi sing iki bojone ora pati ayu, sing iki bojone ayu, sing bojone ayu sing maju. Terus sampe koyo ngono lek iso mung dadi imam iki kan sembur, sempurna kan ngoten to. Cara jare syariat iki. Lendene monggo. Sambut. Fatihah pertama kita sisakan tiang yang sebelum pada kotak-kotak punikong muka-muka barokah rezeki ini barokah putra ini barokah rumah tangga ini muka-muka di akhir husnul khotimah di barokah til Fatihah Fatihah yang nomor kali dipuntusakan datang jamaah Al-Madinah mulai awal hingga akhir sesampun seto-seto muka-muka di ngaburo tusoni diterima amali digolong wong sing mati husnul khotimah bi barakatil Fatihah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin al-fatihah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.